iki. Jos iki. Wis. Iki gede-gede. Iki. Kedi, kedi, bantu kedi. Wis. Wis, suki narik. Ayo ki. Junggakno ki. Waduh, kedine ra ono iki. Wis di maino ae cara iku ki, cara Jawa. Ayo diputer-puter ndase. Munggah dhewe engko. Ayo ki. Ayo nae. Ayo. Senar cap apa iki senar iki? Cap gajah duduk. Pau. Jan cap ki. Wei. Ki. Periki nek moto ki. Wah. Kon ku ki. Ki. Tau tenak wis. Mangan kok. Jano jano. Wong kesel anu. Terus kabeh ki. Oh, ojo rene ki. Mak aduh. Tinggal wis, tinggal wis. Wis tinggal tinggal tinggal. Tinggal. Kon kuki ki, mayan ki. Iki 13 iki. 12 ki. Sing mbok ucul mau cak ngene lho. Mbok ucul mau. Gak percaya aku 10 iku. Kan timbangan. Ndas gede koyo ngono kok.